Iki apa mau? Kok ono ngeh, ono iki, Mas? Dulure awake dhewe. Oh, ngeten. Dulure dhewe ono sing ngono iku, Mas. Membo-membo, Mbak Yeti. Oh, hakim garis betul kata Anda. Aku ora wani melu-melu nek engko. Walingku Tidak malih ngaturakan sukung rawuh ikun Dumatang para rawuh kagung sok putri ngaturakan sukung binaraan Bagi suka kebanggian kalian Ardisha Music Sipun saja nih pun, Pak. Oh, ngeten. Tuh, malah orang meneh. Lah. Wes. Kakean iki mau mesti. Pelajeng ge, Pak ge. Pak, ngantuk toh, Pak? Ngantuk? Lah nggih, nek ngantuk nyuwune napa, Pak? Dalem? Ayun-ayun. Nggih, lah dalah. Ayun-ayun, ngoten niku nggih. Nggih, niku tok niku. Monggo Mbak Yeti. Nggih. Wekasan. Iya, terima kasih untuk Yeti yang Granny yang sudah menyemarakkan suasana siang.